Sumurupa Sri Kuning, ingsun iki Sri Ratu Kencana Sari. Katelah padha mastani Ratu Kidul kang renggani segara kidul. Panjenengan
Kanjeng Ratu. Iya. Pasiran Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Ugi panjenengan kersa paling pitulungan dumateng kula Kanjeng Ratu. Sri Kuning, wis aja mbok bacetake anggonmu nangis. Apa? Apa panjalukmu? Pancen ing sun iki tinitah. Kudu paring kasudarman. Sapa wae kang keluwen? Sapa wae kang kalunyon? Tak paringi teken. Sing kasatan banyul tak paringi banyu. Apa meneh kuwe sedina? Nawi mengkaten Kanjeng Ratu. Iya, kepiye? Kula nyuwun senjata pitulungan panjenengan. Kula badhe males. Males menapa ingkang Kaligajaya tepakaken dumateng kula. Oh. Ya, aku bisa ngrasakake apa kang mbok lakoni. Kowe disiyo-siyo karo bojomu. Aja wae sumelang ya Sri Kuning. Aku bakal sabiyantu marang kowe. Ngateko. Sintiko. Sri Kuning, ingsun bakal njaluk ragam. Aku pengen mlebu ning ragam. Kaligajaya, kowe kudu ngrasake apa kang tak rasake. Sarupati bakal tak jupuk. Aku kepengin ngerteni atimu kaya ngopo Kaligajaya. Warga weru, wargaku dhewe to. Suyetman. Sana Suyetman. Wah, aduh sapa meneh to? Riyatman. Oh, Riyatman. Ke Gunawan. Adi Guna. Wah, ora bisa ngeling-eling saking akeh wargaku. Riyatman Adi Guna. Nggih, nggih. Tak sawang kok lonjong mimis lakumu kuwi deleweran keringet kuwi neng apa? Nggih, badhe matur. Niki wau kula bar gelut. Gelut padu. Nggih. Karo sapa? Kalih. Sapa mo? Jenenge sapa mo? Wiro Tengkek apa? Sing siji sing kuwi lho. Tengkek kuwi lho. Oh. Oh ya Wiro Tengkek. Lah ya kok ngantri Wiro Pangga. Padudon kuwi mesti ana perkara to. Apa? Ngaten.
Lurah. Angin kula gelut kalian si Wiro Panggah kali Wiro Dengkek niku mergo kanca rewang kula. Inggih Sutadi sampun dipateni. Lho, kok sik to? Kok iki temen apa ora to? Leres. Lah ki ana tlatah waru klebu pemerintahan. Ku to kono Rajapati kaya ngono kok nganti aku ora keprungku piye? Angge kula nggih gumun sanget to. Wani mlebu wonten ning waru mateni kanca kula sing jenenge Sutadi. Diarani Sutadi niku nek blandangke bocah wadon ingkang nami Kencanawati. Kencanawati. Nggih, lah Kencanawati niku putranipun Gung Galigajaya. Lah ya kuwi sembahan awake dhewe tu menggung Galigajaya. Penewu ana pakem. Nggih. Lah si Surapangga niku dikengken kali Galigajaya kon gawa bali Kencanawati niku wau. Lah gandeng nuwahaken korban mboten namung Sutadi. Pak Wirya kalian wong tuane Sutadi pun dipateni nggian. Uga katut mati. Karo pawongan kuwi masa apa wira-wira-wira Wira panggah. Wira dengkek karo wira panggah ngono. Anggen kula gelut Kencanawati niku dipun glandang, Mbah. Sakmenika wonten pundi papan dunungipun kula nggih boten mangertos iki, Lurah. Sik. Wira panggah, wira dengkek, kaya aku tau ngerti jeneng. Kuwi sik. Kuwi tentenge penewu dhewe to. Aku kula kinten nggih ngaten lah wong dikongkon tu menggung Galigajaya ngaten kok kan gawa wangsul si Kencanawati niku kok. Waduh, lah terus Kencanawati mau dibradat musarane piye? Diblandangke kali napa kanca-kancane brandal niku wau. Mbah, teng pundi pap dunung men kula boten mangertos. Ora ngerti. Sinten, Kang? Mbah kok ora ngerti kabare. Kabar apa? Yen ora Kencanawati nglalu. Hah? Kencanawati nglalu. Lho, piye to? Kencanawati nglalu. Heeh, Kang. Kowe aja gawe-gawe lho kowe. Lho. Iya. Nglalu kepiye karepmu iki? Hm? Dados Roro Kencanawati menika nek dirasa rencang kula menika nyemplung segara banjur jegur jurang. Lho, iya to. Nyemplung segara apa jegur jurang? Kose to. Kudune kuwi nyemplung jurang. Jegur segara atau walik jegur segara terus nyemplung jurang iki piye? Lah kok watune lho. Lah yo nek oke jenenge nyemplung jurang kuwi ra ketep watu. Ketep watu terus nyemplung segara digondol segara ngono. Dadi disimo ra ketemu. Bos si Kencanawati kuwi mau mboten kecekel. Waduh sok drawasan iki dadi dukane. Wah, iya iki kok. Kajawi saking menika niki wonten kabar mal anu Ki Lurah. Wonten ing waru mriki kalian ing kapanewon pakem. Lah niku dipun damel geger kalian salah satunggaling wanudya. Nanging kula mboten pangling. Wanudya kala wau kok bengok-bengok terus ngawe-awe goleki sing jenenge Galigajaya. Mboten pangling nek niku sinten sapa anu Ndara Nggung Sri Kuning lho Ndara putri Sri Kuning nggih niku lak kuwah pikire nggih garwanipun menggung garwanipun menggung anu si Penewu Galigajaya nggih lah kat kula nggih kula cekel ngoten terus merga bengok-bengok ngoten to kula cekel kalih rencang-rencang kula dikroyok wong lanang pirang-pirang nggih ning pun dikontake wong 10 niku mboten kuwawa. Wah, kuwi aneh kuwi. Kuwi dudu wong wadon sak lumrah yen. Wah, iki bis yen di menengke wae ya dadi gawe to engko sing dinukenan Kanjeng Sultan wargane awake dhewe iki. Kados pundi? Nah, ngene wae. Menawa aku munjuk atur marang Ndara Penewu ya mung muspro wong sing duwe perkara iki keluargane. Ndara Penewu, aku tak bablas ana Kutonegoro Mentaram. Sowan Kanjeng Sultan. Oh nggih, nggih. Ya pun monggo. Yo. Monggo padhang lakon iki. Nggih. Yo, jagaran sawetara kelurahan yo. Oh ngaten, nggih.